よ。Oh,
Kulon iki sakatuk iki mriki
Sakar makar, ing ora-ora kenceng.
kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca irang-irang kawula ingkang turut agama. Ayo padha sedaya bebarengan ngurmatana maring perote junjungan nabi kita Nabi Muhammad yang mulia. Ayo padha muslimin muslimat serta ansor lan fatayat padha giat anggone menghormat maring miyos Nabi Muhammad. Yo padha bure lan menghormat besok yen nata akhirat bakal dapat salam gati para pengkula nanging padha gelem anglakoni maring dawuhe Kanjeng Nabi. Besok kita tumekah yang pati di ganjar swarga kang edi. Para indah kita indah Allah yang Islam iku dawuh kang pangeran. Akan memungguwe Gusti Allah Islam ikuten lakon di tengah. Ayo sesedulur iki untuk foto iku wajiban ono ing dalam Quran terai jauh pengiran. Wong ayu tresna kinarya tembang susah jroning batinku. Wos andhap rasa atiku tresnaku tulus jroning senatian ngaruki banyu segoro rasaku ra bakal seno. Senatian nyawa ocat sakaraga wis tresno ra bisa siang panetoro. Yo mong eling manis bisa anduweni marang sang thank you.
sorang-sorang.